kate mantu. Undangan wis tak sebarno pirang-pirang kecamatan. Aku ora ngongkon wong ngiderno. Nyewa pesawat undangan tak sebiarno. Oh calon mantune sugih. Lho manti bokir. Loh, Pak. Tri, Sampe kate mandi. yo. Iki kate mantu aku nyebiar pesawat iku ngene. Undangan tak liwatno pesawat. Aku nyewa pesawat. Wes, Pak. Wes. Kasih to, Pak. Urungno ae aku mah. Diurungno piye wis kadung bokir lamaran rene kok. Pokoke urungno, aku gak sida. Aku gak sida dirabi bokir. Nek sampean ngengkel sampean ae sing dirabi bokir. Padha lanange kok dirabi bokir. Pokoke aku mah, Pak. Lho, Sri, wis kadung tak sebarno nek wong-wong teko buurene piye? Ya wis pokoke aku mah. Ya sampean ae rabi ndek bokir. Lah aku kok ora bokir temen. Temen Pak, urungno, Pak. Temen, temen. Gak getun ah. Wis pokoke urungno ya urungno. Wis mau nglakoni. Oh, sampean terus sampean rabi bokir. Lho. Wah, balik kok ngrabi bokir ae. Aku mah pokoke urungno, Pak. Urungno. Ya tak urungne. Mlebu rono sik. Urungno, Pak ya. Ya, mlebu rono sik. Perkara apa kok kon ngurungno? Ger, Pak. Awak mertua calone. Mboten kula wau enten wedundunge. wetundunge ana perlune. Lah nggih niku. Perlune apa? Enten perlune. Niki griya napa dalan niki, Pak? Iki nduk dalan. Non? Tak siapno nang omah tak siapno kanggo mantenmu. Oh ngoten. Heeh. Oh niki dalan, Pak. Kula Iki pikir dalan. Kula pikir omah kok kan megane, kan kursine kan. Nggih. Kula nggih ketepaan ketemu sampean ngene mriki. Terus Asline kula wau kajengen perlune ngurungaken piye? ngurungaken lamarane niku lho. Murungno lamarane Kula teng ngene Dikri. anakku iki. Nggih. Kir, Nggih. iki undangan wis tak sebiarno. Nek masalah niku mungkin kula dolekaken ganti. Cuma kula asline mboten senenge kalih Mbak Sri niku. Perkara Tunggal. apa? Gegere bolong. Loh. Anakku iki gak bolong gegere. Non? Ora bolong. Napane wong asline bolong. Wong jare congek niku bolong. Kula nek langsung ngeten langsung bolong. Ha. Kula gelek tapi ngene niku. Lorone enten sing ngoten kula senengi kian. Dik Sri niku senengane utang. Utange akeh. Utange akeh bener jek ijen tapi utange akeh. Termasuk kula niku asline enten maksude asline. Tetep tak urungno, tapi iso galakno ganti apamu. Jelas kula urungno tapi nggih kula dolekaken ganti. Teman, Nggih. nek gak tak golek Tapi ganti asline kula kepengin kumedhok Dik Sri terakhir kali ngoten maksudnya. Kepengin kumedhok terakhir ngoten maksudnya. pengen petuk Sri. Nggih. Sri, iki bokir kepengen petuk awakmu. Wes yo kuno ae. Gak ngono, Dek. Asline kon asline yo penasaran lho, Dek aku. Wes ae ngono menengo. Aku penasaran. Penasaran sih. Iki lho. Ah, iki. Ah, iki lho. Mosok biasa. Asline ngono. Gegermu bolong tadi. Lah apa? Sik delok ayo. Gegerku wae delon gegerku ki yo. Yo wadah lho, Pak. Aku penasaran masalah itu lho, Pak. Ya wis pancen penasaran awakmu iso golek ganti galakno ganti. Aku juga izin barek tangga kene. Ngek. Ngek. Katakan aku ngek. Wis aku gak sanggup aku ngek.
Kanani bokir. Tak kandhani. Iki tak urungno, Sri tak urungno. Terus karepmu Nah, bapakne njauk gantine. ditolek ganti. Iya. Aku gantenane ya. Aku. Iya, Mas. Masalah krobane aku kok sing nanggung. Jadi masalah bondo sembarang kon ya. Iya, aku aja. Aku kudu rapi istri ya. Iya, Rabi Sri. Ya wis ngene ae lho. Ya. Aku kowe apa? Lah wonge. Aku guyu Kir. Lah iya. Iki lak ngene ya. Ah. Ya ngene iki. Sampean saniki karo Bokir lak wis wurung. Lah sampean kan tetep ndolek bojo sih. Ya iya, Cak. Lah iya. Jangan kadung disebar ya. Lah iya. Kate gak izin, biasa wis kadung akeh. Ya wis nge. Ya gak apa wis, Pak. Gak apa-apa engko kon ya. Ya wis. Kare gedun lho ya. Ya gak. Ya wis kene Dik, kon saiki seger rek. Spring bed ku anyar. Iki spring bed. Dari bolong. Heh? Dari bolong. Lah nek gak bolong masa iso liwat goblok iki ya. Ya mesti ae bolong. Hah? Heh? Kok bingung sih aku, Ger? Enggak, dari congek wong bolong. Lah Gegere iya, bolong. nah nek gak bolong lah gak iso liwat. Peluru ki melusut. Ya ini iki lho. Bolong gak gak? Ih, gak ngono lho. Lah ya gak sing ngarani bolong sapa? Lah awak wong, Heh? awak wong dari bolong. Iya bolong. Lah Lah, kok yo ngono. Lah apa? Jare sampean gendeng taunan. Nek kumat mangani geger. Lho, Ya gak lah, Dek. Aku wis waras. Lho, wis waras berarti tau gendeng. Tahu. Aku gak Nek gak gendeng gak ono kene, Dik. berarti gak sampean tak sing Ya gendeng. iya, temen. Apa iki? Congek-congek ya gendeng ati. kaya aku nyene gurune wong gendeng mergo aku dikongkon demit cairan. Iya. Kok kon dopok Ya nyene. dopok. Ngene lho, Kir. Iya wis. Iku mek awak dhewe gawe ngono acara ngono anjene Sri ki seneng kon. Terus awakmu ya seneng temen cintane setengah mati kan. Gak mungkin ya tetep diterusno. Iki aku kan mek ngandani. Ya gak apa sing iki kabeh kuwi gawe pengalaman hidup nek tengane kan ngono. Soalnya nek ndelok untumu kan bahaya sih. Ambek sing iku mang lho, nge. Ambek sing aku gak senenge Mbak Sri ku utangane lho, gak seneng aku. Kuman utang lho, gak seneng. Sampean kok ro, Cak? Ya ro lah. Yo aku utang mekar, utang syariah. Lah ya iku, Dik. Lah, Lah iya lah apa Cak sing dituku? Ya iki akibate. wis pokoke hitungane ku mbane wong urip aja sampe utang diutang lho, Dik. Nek gak duwe masa gak utang, Cak? Lho ya gak aku tanggung jawab kok, Dik. Ya utang. Saiki nek anjene kan gak duwe duit. Pokokno. Ayo. Kon seneng nek aku gak iso tanggapan. Yo ngene iki kabeh kebutuhan ae. Iya, heeh. Plan iki ku mang wis bare wong gawe pelajaran. Pen jalane demit cairan ben layan ono ben. Apa? Demit cairan mang. Apa? Jaluk gendeng Probolinggo. Iya. Lah iku lak genderuwo-genderuwoan to sih. Pen, Pen gendenge jeneng Probolinggo. Dilayani. Ayo, jangan nunggu ganti gaya aku dicegat pen aku ngetan. Adik demite gondrong bisa. Aku kan wedi. Anjene kabeh ku ya apa? Kekancan iki nek gak ngono ya kan. Dharma Wijaya.
Cak Usman, Cak Bokir karo Mbak Sri pisan. Beguyonan iki kae diakhiri sakmene mbok menawa ana kekurangan liya njaluk pangapura. Ini Cak Tongek. Ya, Bikar. Perlu di kalahno Ayaramik nek kepingin nanggap ludruk Dharma Wijaya, ora ado-ado nang Kabon Jombang. Iya, nang kene Pak Haji Tawa. Oh, Pak Haji Tawa, cukup Pak Haji Tawa iso hubungan aku nang Jombang. saiki yo ngene Gocar. Iya. Anjene wong iku kabeh iku perkara dhuwit kok. Saiki ketua iku wis badine akeh yo melok nglawak, jare tambang. Iya. Jadi debel oleh badine lodrok, oleh bayaran lawak. Sampeyan kok njaluk ditambahi ta? Coba. Sampeyan. Yo jelas dong. Tambahi apa? Tambah perkara. Saiki ngene, Bir. Timbangane turu sore-sore, ayo mlaku-mlaku nang Desa Siwalan. Ndelok cilitane Lodrok Dharma Wijaya. Yo. Derek-derek kula sedaya kakung putriane bisa sepuh. Mekaten adicara Kidung Jenaka ingkang sampun paripurna panjenengan pirsani sesarengan. Monggo ing dalu menika kita pirsani adicara sandhakipun Ludruk Dharma Wijaya dalu punika beber cariyos utawi lampah. Tetesan air mata ibu. Tetesan air mata ibu cariyos kagem dalu punika. Mila dumateng para bapak saha para ibu, sumangga kita pirsani kados pundi beberipun alampan dalu punika. Sumangga. Bangsat kepara kait mlebu nang di kampung wis diubrak-ubrak maling padahal wis sarapano aji Jopo Mantro aji sirep ana inomo penduduk kok citan sali ki mang dicekel opo ya opo. Awakmu kok jek kait klemar-klemer tak kira awakmu wis dicekel karo penduduk. Lek mripatmu nek atune. Wit-witan sono. Oh, mlaku nek iki. Kok ora kena. Li, awakmu mlebu kampung karo aku. Sadurunge aku lak wis ngomong karo awakmu. Bab masalah pitungan pajak dino. Nanging apa? Kenyataane kok jek uber karo penduduk. Ngerti yo. Wong saiki sekak. Ora begitu awal. Golek lenon. Ning siji dalan. Apa maneh durung turu? Kate turu mapan ngemelo. Kamu kuat, wis tak pitung nyambut gawe. Hal esuk mulai sore wis tak nali lelaki. Yo ngerti ya? Awakmu ngekei pitungan dino pacet dino sekirane awak dhewe anggone mlebu nang gone kampung. Sekirane oleh hasil ning nyatane gak hasil babar sepisan. Apa iki pitunganmu sing salah anggonmu njaluk kaweruh karo Kang
Baco. Wis berang-berang sasi luput anggonku nyambut gawe marang. Bener kandamu. Eling nalika semua. Duwening sesepuh ana maneh lurku. Kang Barco sakwise lereng teko perbuatan merandal ngecu sak panunggalaning awak dhewe saben-saben mesti ana asile. Saiki ngene timbangane anak bojone awak dhewe iki kelaparan keluwen ayo njaluk tolong karo Kang Barco sekirane ditolong bab masalah pitungan uga ngelmu aji japa mantra sekirane awak dhewe mlebu nang kampung ana hasile. Kang, iya. Amonggo Kang. Iki dina wis nglakoni tobat. Apa yo kuwi? Kang Barco karo awak dhewe ibarate wis kaya dulur. Iya toh? Aku ngerti watak-wataki Kang Barco. Bener wonge ngomong sak ngomong gampang mara tangan. Nanging karo aku, karo awakmu wonge gak bakal tega mentolo. Mula ayo nang gone Kang Barco njaluk pitulungan sekirane awak dhewe iso ngajar. Ayo mulai ngono. Ayo berangkat. Aku yo pamite jare bulan-bulan menekan kane. Ame temen Pak, nang ngene kan kane temen sik Pak. Oh, jenenge wong iku bocah temenan ora tau ngeroe karo wong liya. Nek pamit ngalor yo ngalor, ngidul yo. Yo Pak. Awake dhewe kok gak duwe apa-apa yo Pak, sing dipangan yo gak ono. Anake sekolah iki sangu duwe yo ora duwe duwe, tetep piye gak wis ora kurang-kurang kanggo nyukupi kebutuhan rumah tangga, kanggo sekolah anak. Pak, bareng mbok ya. Kene. Pokoknya arek-arek kudu mau lungguh sing penak ini. Aku ya tak terus terang yo Pak, barek sampean. Ya menaku metu terus mulai mesti eling sampean. Ngomong aku bingung mikir suatu aku kata bengeknya. Aku wis ngomong bareng sampean sih Pak. Ngomong pada sampean, aku pengen sekolah gak apa-apa, Mbok. Coba ya ngomong kaya ngono, Mak. Kowe kok ngomong gak sekolah.
ngerti mbok. Tapi yo delok ana arek-arek liyane masuk sekolah dulure kok nyambut gawe. Aku iki mikir, Pak, mbok. Aku wis dewasa, kanggo wis gedhe. Kudune ora dadi bebane sampean aku sing kudu nyambut gawe sampean loro. Ora Andene sing salah ngono aku. Ora iso mbagek utama. Kulo wis tak dalu. Aja nganti urip besok. Karep Pak, hitungane aku iki nom cek iso. Mbok preman-preman nguli ngono kan kok jek iso. Golek mangan sampean sak loro kelek-kelek. Dulur telu. Cakra Joko ya wis umaman dhewe menguran taun. Muga Cakranawa ya padha ae. Mulyati ya padha karo aku, Mbok. Karo Joko pikir iso nyuwargane sampean sak loro niku lho. sebab dulur-dulur ngono wis diwaca kabeh. Wis ana benere nek wis cara wong manuk ngono mapane golek panganan dhewe. Kalek awak tok sing tak gono. Muga-muga besok ae awak nganti. Lah iya, Mbok. Sekolah kanggo kepala tak pikir mburi elu. Aku tak golek penggawean nang kutha bebekne iso. Mbok kirim titik-titik nanggone sampean karepmu ngono, Mbok. Pak. Sumati, Iya, Pak. aku iki wong tuamu karo mbok. Kowe kudu ngruku omonge wong tuwa. Nek wong tuwa ngono tanggung jawab. Anak paribasane durung wayahe nyambut gawe. Sekolah kudu ditamatno, aja nganti kowe iki duwe pikiran sing kaya mangko. Wong tuamu sik tanggung yaiku nyekolahno kowe. Ya mergo masih ta sampean delik-delik nang dino. Aku iki ketok kodoan tak delok sampean ku susah. Golek duit nyambut gawe rono rene cuma kanggo aku ki rumangsa gak enak. Kedosa karo wong tuwa ngono lho, Mbok. Dosane iki mbok mati. Ora Sumati. Wis tak omongi bolak-balik. Nek anak ngono tanggung jawab. Pancen sing kedusan ora iku. Ya iku mbagek uripe anak sing kepenak. Mula kowe ae sing tak jaluk sabar. Sing nrimo aja nganti duwe pikiran sing ngene-ngene. Kowe iki sekolah tetep ke sekolah. Ya wis Pak aku manut barek sampean kok ya. Tapi yo umpama aku prei yo gak apa-apa ya ngewangi-wangi sampean. Bu melok-melok nang sawah apa nguli-nguli mbok ya. Ya sekedar bantu-bantu gak apa-apa ning sekolahmu aja ngantek medhot. Yo Pak aku manut barek sampean. Oh, liwat ya dan di sarapan-sarapan ngono. Ayo Mbok. Pancen wong urip no donya akeh ceritane. Ora kok terus wong urip kepenak
terus duweni bondo donya. Najan to direwangi nyambut gawe paribasane ndas digawe sikil. Nek durung wayahe ngumpuk ya kaya ngene iki derajate pancen wis kabeh tak lakonane. Ora kok siji loro wong sak nisorku wae sik akeh dadi aku kudu nrimo paluwe karo sing Kang, kok janur gunung? iya kabare? Kabare seger waras. Katone Riko kok boleh ayem ngene iki ya. Ayem. Klemis apa klemis? Kok ngene kok klemis? Maksude klambine Riko lho kok klemis. Lho wong jenenge uwong. Paribasane mangane kurang tapi terus ragane iki diajeni. Gawe klambi sak klambi ya sing pantes lah. Mosok aku iki gak dilonggono Kang kok kebacut temen. Lah kene wong biasane piye? Biasane kowe iki gak wis ora atik drunggono wong. Ngono Kang masih wong saiki sampean wis ana perubahan, ya. Perubahane yang ngene iki sih. Kok ya lah ngono pantese. Kok sampean kok boleh tambah gak koyo biyen boleh lembeng ngono. Ayo omong-omongan sing penak. Ya, kalau tuh. Rey, monggo kene. Kene lho, kene. Apa biasa piye? Kanca wis suwe gak tau ketemu. Ya ibarate kanca yo. Gak kanca kan? Ya koyo dulur. Yo ngabar-ngabarno piye? Saadane saiki ngono sik. Lah, lak ngono ah. Nah, terus kadamu saiki piye? Oke, tinggalno aku. Ninggal sampean iki awak dhewe. Siji ya slamet. Cuma kayane iki gak nyukupi kanggone nang keluarga. Lho, nek wong nyambut gawe jenenge wong urip ngono. Akeh kurange. Najan kowe iki dikeki penghasilan sing luwih. Ning sipate munggo iki sifat kurang. Kabeh iki ya kurang, Kang. Kang. Mulai iki Kang, aku mrene iki siji gawe, loro gawe Kang. Siji kepingin sambang telek karo Riko. Kaping loro aku ono perlune karo Riko Kang. Perlune apa nak ngomong? Riko berandal ngecu karo aku. Iya lho. Riko ngomong kali mertobat. Iya. Tapi nek ono ribetku, aku kongkon nang gone sampean sahabat nang gone Riko kan. Aku biyen lah wis ngomong kowe kabeh sak koron. Bener. Anakku iki akeh wis akeh diwaca. Mosok wong tuane kate nglakoni koyo endahne umpamane lho aku sik nglakoni brandal metu lan sak panjang. Umpama terus dicekel polisi. Pamangko anak-anakku kabeh sik sekolah. Apa gandane wirang tak anak? Ngerti kan? Riko ngaboti anak. Apa Riko gak abot karo aku, Kang? Lho, wong jenenge anak ngono. Kabeh abot. Nyambut gawe apa ae butuhe kanggo anak. Ngene, Kang, ya. Riko leren gak gelem berandal ngecu. Saiki aku anggonku mlebu nang gone kampung. Mesti konangan lan ubrak-ubrak karo wong kampung. Iku kowe kudu mikir. Ngomong iso gak iso sing sajaluk mulai iki dina sampean tolong bebarengan. Aku sampean tolong. Sawangane kok nyuwureng temenan. Temen, Pak. Iki kadung wis oleh ngene kanca situasi pandangan luwih dene sing gampang karo mana sing tak pandang sampean sesepuh ku luwih dening sing ampuh nyirep. Mula Kang, iki dina pisan iki Kang.
Yen nek wis hasil ora akeh, ayo padha lereng Kang. Aku yo tak lereng. Janji yo ya. Iya. Paribasane aku iki kowe gak duwe wong tuwa, aku kok anggap wong tuwa. Terus ana sengsarane awakmu kondo karo aku. Aku yo ora tega karo wong sak loro. Tapi janjimu ya. Kang. Tak turuti pisan iki ae. Tapi nek wis oleh koyo kowe boleh. Tak ugemi omongan Riko, Kang. Aku nganti berandal ngecu wis hasil. Mergo Riko bantu maneh, Kang. Aku bakal nglakoni koyo Riko. Bakal tobat urip sing ayem tentrem karo anak bojoku. Gak ngono ali. Nek ngono, Enggak. wis aja kesuwen. Metu njaba aku kentenono njaba kono. Ngono ae, Kang. Bakal tak turuti kekarepmu. Angin. Tak anteni nang kono, Kang. Sampai Riko Suloyo. Wah, ditenono, Kang. Ayo. Ono critane. Yo. Tak turuti kekarepmu.